Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak solih kelas gangsal. Alhamdulillah pinanggih malih kalian Ustazah Hanifah ing pembelajaran basa Jawa nggih. Nah, ing dinten mika arep sinau cerita wayang. Nah, coba niku gambar wayang sinten? Gambar wayangnya wedok. Yaiku gambar wayang sing ngagem panah, nggawa panah yaiku Sri Kandi. Nah, betul. Sri Kandi kuwi sejatine garwane Arjuna nggih. Nah, ing judul Sri Kandi Madeg Senopati kuwi salebete cerita ing perang Baratayuda nggih. Nah, perang Baratayuda kuwi perang antarane Pandhawa lan Kurawa ingkang sejatine kuwi perang saudara nggih. Pandhawa lan Kurawa iki sedulur tunggal buyut nggih, buyut-buyute mbah-mbahe kuwi padha ananging rebutan negara Astina dadi perang nggih. Yuk sakniki disimak cerita Sri Kandi Madeg Senopati. Ing perang Baratayuda kuwi Kurawa lan Pandhawa padha-padha ngetokake senopati dadi manggalayudane prajurit. Nah, senopati sik memimpin para prajurit. Tekan wektune Prabu Duryudana nyuwun marang Resi Bisma dadi senopatine Kurawa. Nah, jadi yang menjadi senopati utawa pemimpin perangi Kurawa yaitu Resi Bisma. Resi Bisma itu niki. Nah, niki Resi Bisma nggih sing mihak Kurawa. Resi Bisma kuwi watake sabar lan wicaksana. Nah, perang Baratayuda wis lumaku. Resi Bisma nglepasake panah pirang-pirang ngantos Raden Seta yaiku sing dadi senopatine Pandhawa gugur dening Resi Bisma nggih. Jadi yang jadi senopatine atau pemimpin perangnya pihak Pandhawa yaitu Raden Seta, yang pihak Kurawa Resi Bisma. Nah, Raden Seta gugur. Para Pandhawa dadi susah atine. Raden Arjuna tansaya susah amarga putrane sing jenenge Bambang Irawan gugur ing Palagan ing tempat pertempuran nggih. Lajeng Prabu Kresna ngasta senjata cakra kanggo nandingi kridane Resi Bisma. Nah, ketika para Pandhawa terutama Raden Arjuna kuwi susah amarga banyak pihak Pandhawa yang gugur. Lajeng Prabu Kresna tampil. Nah, niki Prabu Kresna. Nggih. Prabu Kresna kuwi mau nggawa senjata kanggo nandingi Resi Bisma. Raden Arjuna duwe penggalih supaya ngalah dhisik dening Resi Bisma. Nah, akhirnya Prabu Kresna kang watake wicaksana kuwi mau yang bijaksana sarujuk marang ature Raden Arjuna. Nah, dadi ngendikane Arjuna kuwi Prabu Kresna kon ngalah dhisik. Nggih, amarga yen dhewe kuwi ora bisa nandingi Resi Bisma. Nah, Pandhawa sing ora duwe senopati banjur kudu golek senopati sing bisa ngalahake Resi Bisma. Nah, ini Prabu Kresna. Prabu Kresna kang duweni kawruh linuwih kuwi milih utawa ndhawuhi Wara Sri Kandi supaya gelem madeg dadi senopati. Penjatine Sri Kandi yaiku garwane utawa istrine Arjuna nggih. Lan ing biyen-biyene ing jaman sebelum-sebelumnya bahwa Sri Kandi kuwi penjelmaan Dewi Amba nggih. Penjelmaannya dari Dewi Amba. Lajeng Sri Kandi gelem dados senopatine pihak Pandhawa. Sri Kandi nunggal sak kreta karo garwane yaiku
Arjuna. Nggih. Srikandi nglepasake panahe ngener jajane Resi Bisma. Jajane iki dodone nggih. Ngincer dodone Resi Bisma nglepaske panah nanging ora tumama. Nah, lajeng Raden Arjuna banjur nyusul nglepasake panahe kang ngenani gandare jemparinge Dewi Srikandi. Nah, jemparinge Dewi Srikandi mau kuwi nancep ing jajane ing dodone Resi Bisma. Akhire Resi Bisma tiba saka kretane lajeng gugur nggih. Nah, Srikandi kuwi prajurit wanudya kang cukat lan trengginas. Watake jujur, setya marang garwa lan becik tata kramane. Srikandi pinter perang lan olah panah. Nah, saesedane Resi Bisma, para Kurawa saya wedi atine. Senopatine gugur ing palagan. Nah, kosok balene para Pandhawa padha sorak dene senopatine unggul ing yuda. Nah, jadi waktu itu pihak Pandhawa yang menang karena Resi Bisma, senopatine para Kurawa sudah gugur oleh Srikandi dan Arjuna. Ngaten nggih ceritane Srikandi Makurumana. Nah, ing LKS tugasipun LKS kaca 38 utawa halaman 38 gladi 3 10 mangke dikerjakake ten LKS jawabane di foto kirim ke WA Ustazah. Ngoten nggih. Baik Ustazah akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.